Nggih. Nyuwun ngapunten nyuwun medali nggih Pak Uncet. Nggih, Pak Arjono. Nyuwun medali dumateng para warga RW 8. Nyuwun pangapunten nggih perhatian niki sing gadahi sing sami meteng sambat nggih dikebuk ping 3. Loh, enten napa, Pak? Enten napa, Pak? Aja tirun uncek sak gusi nggih. Alah mboten mungkin turun. Dikebuk ping 3 sambat. Nek putuku anakku lahir lanang tirono Pak lahir. Nggih. Nek lahir wedok tirono Mbak. Nggih. Alhamdulillah. Len Dumateng para sedaya. mboten turun kula, Pak. Kula Kok iso mboten. ora turun kowe? Aku ora urun nek turun. Oh iya, gawene ra karo kowe ya. Niki nglajengaken hadiah spesial saking panitia halal bihalal Kebon Sari nggih. Kalau wau siang sampun ada hadiah utama, ada kulkas, sepeda gunung, ada lemari es, ada sofa, ada magicom, ada kompor gas. Sakmenika hadiah spesial saking penjanganipun Mas Mei Laksono nggih berupa sepeda listrik nggih. Awit saking dumateng para bapak ibu warga masyarakat RW 8 ingkang sampun beto undangan baik niku RT 1, 2, 3 dan 4 maupun perantauan monggo kupone dicepake mbok menawi panjenengan mengkeh dititipi warga ingkang mboten saged rawuh mengkeh diteliti nggih monggo padha merapat mengkeh nek panitia ngitung 3 kali mboten enten sing ngacung berarti hangus nggih. Hangus nggih. Nggih. Niki kupone diundi dados tunggal. Nggih, diacat monggo dumateng Pak Arifin Pak RT kupone dipun beto mriki niki sing ngundi nyuwun tulung nggih Pak Uncuk. Mas Uncuk sing beto. Nah, Mas Uncuk, ambil Mas Uncuk. Oh, Munggah kursi, munggah kursi, munggah kursi. Munggah kursi no. Ah, jadi. Niki kali merem ya Pak Uncuk ora kena milih. Pokoke siji sak kecekling. Nah, cukup yo tidak ada rekayasa. Iki boleh to Mas? Tutupe ae. capek kok iki saya dibuka si abang kok nganti pecicil. Iki abang gitu. Lah, Ayo Mas, karo Mas. Oh, siji wae ya Mas, aja loro, ada mung siji lho. Si tunggal mawon. Waduh, iki tiba kuning meneh iki. Iki bejone memang kuning iki. Nggih, kuning ini cocok karo seragam Pak Gareng. Pak Gareng, panitia. Niki kupon ingkang dipun pendet Mas Uncek sak gusi. Sanusi to Mas? Sanusi, Sanusi kok sak busi. Lah kula kira tendek niku sak gusi, bulan Sanusi nyuwun ngapunten Mas. Sanusi sak busi. Niki kupon warna kuning nggih, berarti niki dawah RT 2 nggih. RT 2, RT 1, RT 3, 4 perantauan Rasah Meri. Belum beruntung nggih. Mungkin tahun 27 mungkin penjenengan sing beruntung. Amin nggih. Kupon warna kuning jatuh pada RT 2, nomornya 26. Nomor 26. Lah. Mas Dodo iki wah huruf sing dadi linmas iki Mas. Mas Dodo sesuk bancaan ya Mas. Sesuk bancaan nggo panitia. Mekaten para arus sedaya menika hadiah utama, hadiah spesial kecepeng menika Pak Linmas, Pak Widodo. Selamat Pak Mas. Widodo. Selamat. Sesuk bancaan Mas, panitia diundang di Raske Bakso iki. Mekaten Pak Yusuf, monggo acara dilanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebangun panitia. Nggih. Mugi menika saged berkah barokah. Amin, amin. Selamat kagem Pak Widodo, Pak Linmas niki rezeki panjenengan. Nah, cucuk Lah, sing nyambut gawe kok. Lah wau ngawal kula wiking mriku. Tanggung jawabnya luar biasa kok ya. Lah, nggih. Nah, berkah barokah pokoke. Tugas apa wae, Ah. pekerjaan apa dia itu tanggung jawab dan ikhlas lillahi ta'ala tanpa pamrih Lah. hadiah. Hadiahe. Saking Allah subhanahu wa ta'ala dilipeti sepeda setrik. Listrik. Kowe elek kowe aja dempek sepeda listrik kuwi lho, Lek. Lah ngopo? Kesetrum kowe engko. Iya. Ya, ya nduk, pacarke.